Mulane napa mawon Islam mlebu niku para wali dulu bingung, lha nyusir nggawa apa nang Jawa wis apa-apa ana. Ketika saya dari Cilacap maringe arep nggawa pangapunten, nggawa sayuran, ora mungkin wong nang kene wis kathah sayuran. Dadi Islam itu dulu pernah bingung, wali niku pernah bingung, lha nyusir nggawa apa nang Jawa wis apa-apa ana, arep njujuki tapi sing njujuki wis apa-apa duwe. Saya cuma dulu bro bingung, nyusin gawa apa? Sekinyo gawa Tuhan, gawa Allah. Nang Jawa wis ana arane pangeran. Nyong gawa masjid, nang Jawa wis duwe arane langgar. Nyong arep gawa santri, nang kana wis duwe arane murid. Lho, arep gawa tilmizun, nang kana wis ana murid santri. Lho, dadi niki luar biasa. Nyong arep gawa kitab, lho nang Jawa wis kitabe gedhe-gedhe, kitab negara kertagama, kitab nopo sota soma lu nopo luar biasa mulane nopo akhirnya nopo iya wis alon-alon berarti nyong kudu strategi. Saya cuma teliku bro ngerti nang jawis apa-apa duwe berarti nopo ya wis engko gampang urusane keturunanku siki sing penting aku nang pundi tanah Jawa jagani gunung Gunung Merapi, Gunung Merbabu, Gunung Slamet, menora pada jeblak, jeblok, jeblak, jeblok. Napa niku? Wong Islam dulu saya cuma diliku bro tugas menjaga nih gunung. Mergane apa? Ketika pembangunan Borobudur urung rampung, kabeh bubar gara-gara Merapi Merbabu pada jeblok. Pada napa lunga sedaya sing maring edan dipimpin Empu Sendro gawe keraton Medang sing maring ngulon maring Sumatera gawe negara napa kerajaan namanya negara Sriwijaya gara-gara gunung njeblug kabeh bubar kabeh mulane jebetilku bro ya wis aku tak ngedem-ngedem nang gunung men gunungnya ora gampang njeblug napa kali saya jebetilku bro gunungnya diwacak na Quran mergane gunung gede kaya ngapa gunung kae makhluke Allah wedine mung karo Quran lau anzalna hadal Quran ala jabalin larado khosya mutasoti amin khosyatillah gunung wedine mung karo Quran lau anzalna hadal Quran ala jabalin niku nang surah al-hasyr niku sejumatil kubro lah Mbah Marijan Mbah Marijan ketika gunung berapa wis arep oyak gunungnya diwajak nang Mbah Marijan menora gampang jebluk men tetep anteng jebluk yang jebluk ini aja makan korban jiwa gunungnya diwajak na kidung wong-wong Jawa gunung karo Mbah Marijan Merapi diwajak na kidung arane kidung kacer ternyata bareng diusut punya usut selidiki ternyata kidung kacer isine terjemahan dari lau anzalna hadal Quran ala jabalin wong Jawa ngucap al-hasyr kangelan metune kacer iku lane wong Jawa niku kadung hebat luar biasa agama wong Jawa duwe sekarang enggak apa-apa Islam arep gawa pangeran Gusti Allah wong kene wis duwe arep gawa masjid wis duwe langgar wis duwe sanggar gawa kitab wis ana siki para wali dulu cerita tentang nopo cerita swarga swarga pripun kiai swarga banyune akeh Pemalang ana banyune wit-witan subur Pemalang subur temenana oh nang swarga ayu-ayu lho nang kene ayu-ayu gandrong kan nggandrong gandrong banyune ana diketuk lemah metu banyune lanang Pemalang wis ana dadi nopo iwak ana ayam pirang-pirang dadi nopo cerita swarga wis ora payu ketika zaman itu mergane wong Jawa wis kaya swarga dunia mulane nopo bingung akhire nopo cuma diliku bro ngurus gunung punya anak namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmarakondi Sunan Gresik Gresik punya anak namanya Sunan Ngampel mergane wis suwe nang tanah Jawa nembeta yang maca oh iya nandur Islam nang tanah Jawa jangan pakai emosi jangan pakai marah jangan pakai keras tapi pakai sing lembut nandur Islam nang tanah Jawa nang Pemalang kudu kaya nandur pari pari ditandur siji mengko thukul anake tandur nang ngisor lemah tandur siji bro ngisor lemah mengko thukul anake nek wis mateng mengko anake karo biyunge metenge bareng kok kaya niku ilmu pari pari biyungnya ditandur bro mongko selanjutnya dukul anak kembaran gede biung karo anak kembetengnya
bareng pari tok liyane ora ana pari bareng dina apa parine didelas siji tok seler paribasan engko metu anake anake metu yo dilalam piyunge karo anake metenge bareng mengko panene ba bareng Islam kaya niku Islam ya wis aja karo emosi nandur Islam karo sing alus-alus yo wong Jawa senenge apa senenge nembang kiai ya wis karo tetembangan alus-alus nembange nopo ilmune mlebu tapi tetep rasane enak karo tembang wong Jawa senenge nembang ibu nenek karo masak ya karo nembang jomblo jomblo apa insyaallah biasa kegawa Bu. Jadi nopo mau nimbak nih perasaan lagi down ngeten ben tetep ceria biasanya ya ditambah nih karo tembang ibune nek kangen bapak nang perantauan ya ditambah nih karo tembang jajal nadane apa amin ora apa mas ya ya niku jadi wong Jawa niku apa-apa nembang wong Jawa senengnya nembang kiai ya wes yo ngaji nih karo tembang nopo kiai yo men kenal karo Gusti Allah carane nembang wis kenal Gusti Allah terus nopo kon nglakoni sembahyang gawe lagu jenenge ilir mulane ana tembung penek no blimbing kuwi nganggo blimbing mergane blimbing blingi re ana lima gambaraken sembayang sing limang wektu yo wis kari kata niku eling kudu eling wong nang alam dunya bakal mati yo kiai pripun kiai men kenal karo mati karo tembang lagune digawe turi-turi putih seluku-seluku batok ngeten dadi nopo Islam ditandur siji tapi nang ngisor lemak tanpa terasa bakal tukul anak yang kubiung karo anak yang metangi bareng panene ba bareng Islam berkembang tanpa terasa sing mone wong Jawa isine Hindu Buddha tapi lihat pada hari ini Indonesia 90% mayoritas muslim sedaya alhamdulillah hebate mulane Islam ditandur rahmatan lil alamin aja karo kekerasan sing alus sing sareh alon-alon kaya dene nandur ba pari karo tembang mbak nih punya perasaan kecewa tembang ketika mbak nih pengen mencari jodoh masih cari jodoh tembang bapaknya kangen karo ibu tembang impian harapan yang ingin ngajak karo bujang yang ikut dulu impian harapan semua hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali kucing apa ya ditinggal tapi lagi sayang-sayangnya lah ceritanya ya yeah. Gua maning sing sebelah kanan ketika kecewa tambahnya karo lagu ya karo lagu penenang hati hari demi hari yang kita lalui selalu terbayang dan selalu ku ingat selama-lamanya wajing urung nikah sih kisih misbi bojo di lala pengantin anyar mentem pengantin anyar jagongan grok cekel tangannya jeg dek apa mas ditembangi bojone setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah pengantin nanya sing keteng dari pengantin bodol lho mentot terkromantus yang orang lagu penenang hati lho mbak kakung nyanyi nggo mbak putri dek manusia ini sudah ya dindang tapi orang masalah men tambah romantis dek terlalu mahal harus ku bayar kecurangkanmu dengan air mata air mata
lagu para wali gawe lir-lir, gawe lagu tombo ati, gawe lagu turi-turi putih suluku-suluku batok nandure kaya nandur pari nang isor ditut nakarepe wong Jawa ngono lanjut bakal le paham. Oh iya, terus senenge nopo para santri? Oh nggih Kyai, kula senenge wayang tanggana. Wayang, wayange ora kaya wong Hindu, wayange ora kaya wong Buddha. Nopo wayange cara Islam mulane diangkit nang para wali welulang rineko jalmo, gambarna kaya menungsa. Jalmo ratu pujangga kang darbene nurun saking kitab agung sane saking negeri manca tuk ing kuna temat pawitan wau. Wayang pertama digelar nang Sunan Kalijaga nang pelataran Masjid Agung Demak. Min nonton wayang kue bayar karcis. Karcis ora karcis duit. Kulo badhe nonton wayang jeng Sunan ya nonton ya padha nonton. Sing dalang Sunan Kalijaga. Oh nggih Kyai ya. Yo. Tapi sedurung nonton wayang, ayo padha bayar tiket. Bayar karo apa? Bayar karo wudu. Diwarai wudu nggo bayar tiket karo wudu. Lah wong Jawa rin wong awam kulo tarang zakat wudu Kyai ya wis. Men wudune kecekel atau zakat cekel ayo kon padha kungkum. Mulane ana taparane tapa kungkum. Biyen wong Jawa urung tayang wudu, tapen wudune kecekel adus. Ya kecekel kon padha kungkum. Lho niku wis padha kungkum kon padha mlebu maring pleng pelengkungan kon pada maca astagfirullah kon mendapatkan ghafura kon jeluk ngapura karo Gusti Allah ghafura pelengkungan nang tangan gili arane sekutul siki arane gapura ngeten. Lan iki wis pada bersih pada maca syahadat tikete daripada nonton wayang diulang pelajaran-pelajaran Islam tapi dikemas cara wayang. Wayang digawe min wayange wayang beber. Wayang beber sinopo? Wayang beber kuwe wayang sing sekulit penerangan kulit digambar adegane karo Sunan Kalijaga digenti. Ayo siki digawe per karakter. Karaktere Bratasena kiye, karaktere Drona kiye, karaktere Duryudana kiye, karaktere Setyaki kiye dan sebagainya nggo gambarna karakter. Kae simbol wayang uripe nang dhuwur gedebok, menungsa uripe nang dhuwur bumi. Wayang dhuwur gedebok watake beda-beda pada menungsa nang dhuwur bumi watake ya beda-beda tapi mengko pungkasane pada wayang sake kaya besuk bakal mlebu maring kotak. Menungsa pada watake kaya ngapa bareng mati lebokan nang kotak 1x2 meter arane alam kubur. Dadi nonton wayang kepengeling-eling aja mung sindene tok sing dideleng, Pak. Aja mung bakule tok sing dideleng aja mung. Tapi kita pelajaran, diambil pelajaran ya tibar pelajaran kita semua menjadi wong Islam sing nang Jawa sing gondeli wong Jawa aja ilang jawane. Alhamdulillah. Yo kanggo niki juga hal. Hal itu maknane nopo? Jenengan lagi diperingati, diperingatkan oleh leluhur bahwa wong nang alam dunya pangeting butuh duwe keturunan sing soleh kelawan soleha. Mulane barokah pada Muharraman, barokah nglaksanakaken acara ngaten. Kita ndonga mugi-mugi kabeh wonten ing penakir sedaya paring uzuriyah ingkang soleh kelawan soleha, ingkang bener kelawan pinter. Amin Allahumma. Sewu siji sagongan wae kanggo menghibur masyarakat Wanasari penakir pulo Sari. Monggo katuran mulya kaliyana anak wani karo kula lali karo wong tuwa yen piyo sewu siji sing lali so warga ning dunya ana restu
ne wong tuwa anak kandung suci gede ganjarane suwarga ne dunya ana rasane wong tuwa anak kandung suci gede ganjarane. Salah satu depositone wong tua sing ora bakal entung besuk nang alam barzah, nang alam kubur adalah kon badan duweni duriyah ingkang saleh kelawan salihah. Mau dititikani kali ketua Lazisnu MBC. Salah satunya adalah infak. Yang kedua ilmune sing manfaat. Yang ketiga sing ora pedhot ngamaletaken alam kubur menungso adalah duwe keturunan sing kepriwe. Anak-anak sing gelem dongakna wong tua, nalikane wong tua sampun seda, bakale wong tua beja dunya beja akhirat. Allahumma ulana ana lagu santu tambah santu sama dengan buan orang wani metu merga korona tuku dawet nanging sor uwit sirae mumet ora duwe nandur bawang nandur merica wis kadung sayang jebul mung kanca sayur asem ayam bakar lambene mesem atine ambiar sholatullah salamullah ala tolera rasulillah sholatullah salamullah ala yasina abibillah barang-barang sholatullah salamullah ala tolera rasulillah sholatullah ala yasin habibillah wong mati bakal pedot amale kejabat telukang perkarane seneng sotakong marang sapa wae amal jariah ikhlas atine kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang suki ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu duit tinggalan nang penakir tinggalan apa anak soleh kan ngerti tatanan sing kepriwe gelem dongakno sarono iman nganti wong tuwa tekan kuburan tau kaping telu duwe tinggalan nang alam dunya nang penakir wong tua tinggalan apa anak soleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarono iman nanti wong tua tekan kuburan idha mata benu adam ingkoda amalu illa min dalazin sodakotin jariya a'imin yuntafau bihi awalatin salihin yadaula bakal pedot amalane anak Adam sing wis mati nang alam kubur illa min zalatin kejaba telung perkarane wonge wis sedo tapi nang alam kubur esih oli kiriman pulsa kiriman ganjaran kang penakir kang alam dunya barokah niki hol kirim donga mulane nopo ngamale pedot wong nek wis mati ngamale pedot mergane wong nek wis mati ora tayang salat wis ora tayang sujud wis ora tayang sedekah tapi wong sing wis mati isi oli kiriman ganjaran kang penakir sekang telung dalan siji sedekah jariah terus bau
Mbak ya ingin diko aja langsung dibrukna tapi donga Gusti Allah kula infak pira-pira-pira niki ya Allah orang ngerti pira nominale ya Allah tapi kula ganjarane kula kirimaken kanggo wong tuwa sing sampun seda ya Allah blung lan niku amal jariyah utawane sing urip ngamal dhewek contoh misale nang wana zariana pembangunan musala ana pembangunan gili setapak bangun gili bangun madrasah misale ibune nitip karo panitia pak lagi gawe apa pak lagi lagi dandani ngrehab musala bu nyong tak titip ya titip apa bu ya semen ibune takon lah kira-kira butuh pirang sak semen pak ya kira-kira ya satu sak semen gimana dan kurang satu sak ibu nak nggak mangi pira ya 5 kilo tapi kan semangat ibu nih sih ngarep melu berjuang nih melu merewangi selama ibu nih ikhlas atine nitip na 5 kilo semen maring bangunane utawa dalan dicor ibu nih kebak titip 5 kilo kayo ya 5 sak misalnya 5 sak utawa tuh ini 5 kilo 5 kilo tapi ibu nih ikhlas atine ibu nih lagi nabung nang alam dunia besok nang alam kubur kenang gue ngendeng nanang alam kubur niku sing ngarane ngamal jariyah jariyah sekang tembung jari jari artine tangga teparo ya kue ngamal sing kena dirasakna karo tangga teparo jariyah yang kedua ilmin yuntafa'u bihi ya kue ngilmu sing manfaat contoh kulo belajar nandur apa ya misal kobis misalnya nang kene apa bu kobis ya kol ya pokoknya apa bela ditandur nang kene kula belajar karing bapak-bapak mriki Pak kula nyu dibelajari cara dadi petani sing hebat ya Mas ya kula belajar sinau nang kene ngarah 3 bulan 4 bulan sampai kula kecekel ilmune saya bawa ke karang rena bocah-bocah karang kita kewarai nandur petani sing hebat kaya petani wonten ing penakir hebat pangapunten walaupun sing belajari kulo pangapunten sampun seto tapi nang kulo murid-murid kulo tesi diamalakan ilmune sampai bisa makani anak bojo hasilnya kenang go nikmati keluarga nyakolana bocah wong sing mari kulo ilmune niki sampun seto tapi seo dikiriman pulsa kang alam dunya pahala sokong alam dunya sing tidak putus-putus kearane ilmu sing manfaat mulane nopo ilmu ora kena pelit pelit nomor telu awalat tim salihin ya taula ya kowe kepriwe anak-anak nang penakir sing kepriwe sing kelingan jasa-jasane wong tua hebate kaya ngapa anak nang alam dunya anak nang alam dunya mergane barokah wong tua jaman kemien kon pada kelingan sejarah kon pada kelingan jasane wong tua memang dadi anak ora teyeng bale jasane wong tua ora teyeng paribasan dina-dina wong tua dipunjung ingkung gajah paribasan ora tayang bala jasane wong tua nang alam kubur dikijing kang kijing emas ora tayang bales wong tua maring anak jasane bangeting gede sampai anak bagaimanapun caranya ora tayang bales jasa-jasane wong tua tapi kita berusaha salah satunya dongak nasing apik nggo wong tua walaupun wong tua sampun seda kirimna donga nggo wong tua sing sampun seda insyaallah barokah acara niki wonten penakir wanasari dzuriyah wonten mriki adalah anak-anak sing saleh dan salihah amin Allahumma ku cari-cari kan gawe anak lah apa jenenge menjadikan anak sing soleh soleh kan tidak semudah bolak-balik telapak tangan soleh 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 indah tapi niki tirok naprawan bujangi panapun dan menjadikan anak sing soleh solehan niku sapet gawene sapet enggak gawene nang wetengan umur pira dislameti didongani bocah lahir ya diadani dikomai bocah gede di sekolah niki dadi nopo menjadikan lare sing soleh soliha tidak semudah bolak-balik nang telapak tangan soleh soliha soleh ra tapi ana tata cara salah satunya milih babon sing apik ya milih babon sing apik karena apa baik buruknya negara ini tergantung anak-anak baik buruknya anak-anak sekarang tergantung ibu
ibu mulane ibu ini adalah bagaikan babon singeng remi induk netes orangnya induk gumantung karo babon. Mulane sing pertama cara menjadikan adalah sing bujang-bujang kon pada milih babon sing apik. Lagune ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Caranya kepriwe? Jodoh adalah cerminan. Lanang pengen oleh wong wedok sing apik, maka wong lanang kudu sing apik, karena jodoh adalah cerminan. Pengen apik, maka sing lakone ya kudu apik. Carane kepriwe ndonga? Refe Mas. Refe sepira, refe. Di dalam doa malamku aku selalu memohon, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Terus soal miskin atau kaya, bagiku tiada problema, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Kunci pertama iman karo takwa. Episode dari kini telah ku dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi, putrinya bapak kiai. Ngadat misalnya yang jadi malu kan. Tapi itulah. Dadi sing pertama jadi ngelaren iku nopo? Satu, milih garwa. Wong wadon kuwe babon. Babon bakal ngremi endok. Netes orane endok, goblok orane endok, tergantung karo babon. Wanita adalah yang akan menjadikan pencetak anak-anak hebat penerus perjuangan Indonesia. Besok niki pangapunten Mbak, sekarang nanti punya anak lare nggih, lare dididik sing apik. Carate wong tene sing kudu apik. Mengko ana nang penakir, lare-lare penakir ana sing dadi gubernur Jawa Tengah, ana sing dadi presiden sekalian presiden Indo. Syaratnya sahabat sekarang nopo, pemuda hari ini, anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Kita tugasnya ibu sebagai babon, ibu ngrumat anak, bapak ngrumat ibu. Nih bang, ibu ngrumat anak-anak, lah bapak sing ngrumat ibu. Kenapa? Nisa ukum harsulakum. Wong napa pangapunten nisa ukum, wanita wong wadon sira kabeh adalah harsulakum, adalah sawah sira kabeh. Apik orane sawah tergantung sing garap, panen orane sawah tergantung karo sing garap. Wong wadon kuwe kaya sawah, sing dadi petani kuwe bapak. Apik orane ibu tergantung karo bapak, apik orane bocah tergantung karo ibu. Dadi pada-padan punya peran masing-masing. Apik orane anak ya nang ibu, apik orane ibu ya nang bapak. Kon ngoten, dadi sedaya niku punya perannya masing-masing. Nisa ukum harsulakum, wong wadon sira kabeh adalah sawah tumrape sira kabeh. Sing jenenge sawah aja ngasih ora dibanyoni, sing jenenge sawah ya kudu kenang banyu, aja ngasih garing. Maknane apa? Sing jenenge wong wadon seorang istri aja ngasih garing, aja ngasih ora dicekeli duit. Kuwi kaya kuwe. Ya. Yang kedua, sing jenenge sawah aja ngasih dibleduk, aja ngasih diobong, aja ngasih dibakar. Maknane wong lanang bari wong wadon aja ngasih kenang panas atine. Lewi-lewi nek wong wadon lagi nyusui utawa hamil lagi menyusui, lah niki rawan sekali nek atine ibune wis panas, bahaya. Wong lanang orang ngerti tata cara tata krama mari wong wadon, dilarani atine, wong wadon atine panas, mangkane lagi nyusuni bocah utawa lagi hamil gede. Dilarani atine ibune,
ibune atine panas, pangapunten lagi nyusuni bocah bahaya, atine panas, atine ki manggone nang nopo ngisor sendure ati, durian apa? Anak. Ya. Anak. Ya gue. Anak air susu ibu. Air susu ibu nek pangapunten atine wis panas, atine panas dhuwure melu panas, cara santene nang dhuwur kompor, kompore murup, santene umep, santene blondo, kan ngaten iku. Nek wis panas atine dhuwure melu panas, air susune wis panas, nggo nyusoni bocah-bocah dadi bocah bodho, mergane dari hasil nopo air susu sing panas. Mulane niki kula matur dari awal, apik orane bocah tergantung ibu, apik orane ibu tergantung seorang suami. Kabeh penting, tapi perannya masing-masing. Insyaallah, ya walaupun nyurung di bojo iki ya, tapi kabeh monggo napa arane referensi kita bersama saling mengingat-mengingatkan. Mungkin sing urung nemu jodoh ndang enggal oli jodoh sing terbaik nurut Allah Subhanahu wa taala, sing wis kagungan putri urung duwe putra enggal pinaringan gampang rezeki wujude putra titipane Allah Subhanahu wa taala, sing wis duwe putra kadah ya enggal tambah kadah men tambah kadah nggih, men tambah kadah berkah. Mulane niki ibune nek sudah punya anak banyak insyaallah dongane tambah mandi. Allahumma mergane le berjuang lawan niku babarkan lare wis kadah merasakan hebatnya melahirkan, sering melahirkan ya Allah. Mulane berjuangnya ya juga seringkali mulane nopo dongane ibu sing kadah putrane niku mudah dijabah karo Gusti Allah. Mulane ketika Indonesia morak-marik, Mbah Gus Dur ngendika, "Ya, Indonesia bakal remuk ya wis." Mbah Gus Dur nopo ngendikane, "Kumpulne ibu-ibu se-Indonesia. Golek ibu-ibu sing anake paling akeh. Kumpulne dadi siji jaluk kendongane." Iku tok Mbah Gus Dur ngendika ketika Indonesia ribut, Mbah Gus Dur ngendikane, "Kumpulne ibu-ibu. Ibu-ibu sing putrane kadah terkumpul, ibu putra paling kadah anak se-Indonesia, ya sing nang Kalimantan, sing nang Jawa kabeh dikumpul dadi siji, ketemu wong 40-40 ibu. Terbanyak anaknya adalah selawe. Paling sedikit 16. Mien kan urung anak kabeh, siki dibatasi dua anak cukup. Cukup. Kurang maning ya telu ya, tapi nek bisa ya aja lorotok lah cara nyong aja lorotok ya ya telu lah telu apa papat kira-kira ngukur kemampuan kira-kira bisa ngrumate monggo. Maksudnya kaya niki, nek Allah nakdirna bocah soleh sing nomor telu kepriwayu padahal dibatasi lorotok jajal, nek Allah nakdirna sing soleh ki anak nomor telu misale anak nomor telu nomor papat tapi dibatasi loro berarti ora dua anak sing soleh banget ngoten niku, berarti nopo niki dibatasi tapi ngukur kemampuan nek loro manut pemerintah dua anak cukup lebih baik, nek dipikir lebih baik tapi nek lebih baik lima ya ramazalah ya aku ya artinya apa ngulon niki sekawan ya nu dulu rek ngulon aku sekawan dulu rek lo nomor tiga papat lanang kabe mbarepe lanang nomor lanang nomor telu lanang kulo selikur tahun adiniku lo sikin 6 tahun jaraknya pira 15 tahun kali kulo imbuan harga diragil orang sida dan ini kesedaya artinya apa mau gitu bareng-bareng bersama cari apike bersama niki ndonga sareng kanggo para ahli kubur wonten ing Cepuk Malang Jaya lan berdoa untuk sing tesi gesang teng alam dunya teng wanasari sing sehat waras selamat rezeki kata barokah umur sing barokah antus menyang sita sing husnul khatimah lare-lare wonten niki dhewe adalah sing soleh kelawan salihah. Allahumma bi barokatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين دونغ سارن kanti salat marang Rasulullah Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tuhina wa maulana Muhammad
Ya Allah mugi-mugi para leluhur singgu sumara wonten ing alam kubur wonten ing Cepuk Malang Jaya Wanasari Penakir sedaya ahli napa ahli kubur tansah sampar wangke tali wangke lepas soparane jembaro kubure padango dalane diapura kabeh dosa lan kaluputane Allahumma lan dipun sisiaken tempat wong terbaik ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala lan gelar besar ingkang tasih gesang wonten ing Penakir Wanasari tansah pinaringan sehat rezeki sing kata sing barokah keluarga sing sakinah mawaddah warahmah tebih rubedane atau sambikalane caket kebahagiaan kamuliane selamat dunia akhirat de Allahumma Rabbana zolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyana rabbana bis salam wa dakhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala yadal jalali wal ikram Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut Allahumma barik li fil ma fi ma ba'dal maut Allahumma barik li ma fi ma ba'dal maut Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب استوي kalepatan kula saking segenapaning bialan Romo Yai Abdullah sedaya para tuan guru tansah kula tantimi juga saking sedaya tim pendukung saking jajaran Ansor Banser dan sakulo tersenani kulo muliakan dan sedaya para pedagang bakul juga saking tim mendukung sound system mungkin tansah penyaringan waras sehat barokah rezeki sing kata sing barokah laris laris terus Allahumma amin berkah sedaya masyarakat Penakir lepati pangapunten mugi sanes wekdal saged panggih malih kanthi sehat wilujeng waras selamat Allahumma intinipun saling mendoakan Allahumma Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.